Anak-anakku, para siswa SD lan SMP, sugeng pinanggihan maneh karo Pak Mul ing piwulang saka omah yaiku ngrembug nulis nganggo aksara Jawa. Ing kalodhangan iki wis ngancik ing bab itu yaiku aksara murda. Aksara murda iki yen ing pasinaonan ing pamiyatan iku disinaoni ana ing kelas 3 SMP utawa kelas 9 SMP semester 2. Ananging ora ana lupute yen to anak-anakku siswa SD wiwit saiki wis wanuh marang aksara murda. Wis kenal karo aksara murda iki saengga ing mengkone ora kaget apa to aksara murda iki. Mula para siswa SD uga bisa migatekake lan nyinaoni aksara murda iki, ya. Kaya kang wis Pak Mul ngendikake ana ing bab-bab kang wis kawuri. Yen kowe arep nulis nganggo aksara Jawa, paling ora kowe kudu apal lan mangerteni babagan aksara Jawa nglegena. Sandhangan aksara Jawa, aksara ganten lan padha. Pasangan aksara Jawa lan pasangan aksara ganten. Nulis aksara Jawa mawa atar-atar anuswara. Nulis aksara Jawa mawa atar-atar tripurusa, angka Jawa, aksara murda, aksara swara lan aksara rekan. Ing sabanjure iku kapilah dadi 9 parembugan uga, yaiku bab 1 ngrembug aksara Jawa nglegena kuwi mau. Banjur bab 2 sandhangan aksara Jawa aksara ganten lan padha. Bab 3 pasangan aksara Jawa lan pasangan aksara ganten. Bab 4 nulis aksara Jawa mawa atar-atar anuswara. Bab 5 nulis aksara Jawa mawa atar-atar tripurusa. Bab 6 angka Jawa. Ing saben bab iki wis karembug ana ing video-video sadurunge. Saben video ngrembug sabab, ya. Lan ing kalodhangan iki kita wis ngancik ing bab itu bakal ngrembug aksara murda. Ing mengkone bab 8 aksara swara lan bab kang kasanga yaiku aksara rekan. Ayo padha sinau piwulang iki sabab mboko sabab kanthi pangajap muga-muga aksara Jawa bakal terus ngrembaka lan lestari. Yen tulisan aksara Jawa iki ngrembaka lan lestari, ora mokal, bangsa Indonesia bakal misuwur, ya, lan pinunjul ing jagating donya iki, kaya Jepang, Cina, Korea, kang wis ngrembakake lan nglestarekake aksarane dhewe-dhewe ing negarane. Digunakake ana ing pasrawungan, ing bebrayan agung, migunakake aksarane dhewe-dhewe ing negarane dhewe-dhewe. Dadi negara lan kang pinunjul lan misuwur saiki. Maju sakabehing samubarang. Mula yen kowe gelem ngrembakake aksara Jawa lan nglestarekake budaya-budaya Jawa, ora mokal yen bangsa Indonesia ing mengkone bakal ngluwi pinunjule, ngluwi misuwure bangsa-bangsa mau, ya. Iki pesene Pak Mul, ya, kang wigati. Muga-muga kowe tansah eling marang pesene Pak Mul iki, bakal terus ngrembakake lan nglestarekake aksara Jawa lan budaya-budaya Jawa. Ayo kita ngrembug aksara murda.
Aksara murda menika menapa to Pak? Wonten malih aksara murda. Aksara murda iku salah siji saka jinise aksara kang ana ing jagating tata tulis aksara Jawa. Tegese aksara murda yaiku aksara sirah utawa aksara sesirah. Yen ing basa Indonesia diarani huruf kapital utawa huruf besar. Jadi yen ing basa Indonesia kita diwanuhake marang huruf kapital lan huruf besar. Mula ing jagating aksara Jawa uga diwanuhake marang bab iki. Jenenge ora kok huruf kapital utawa huruf besar ngono, ananging jenenge aksara murda. Ya, aksara murda iku padha karo huruf kapital, huruf besar, ya. Dieling-eling ya. Ora saben aksara Jawa nduweni aksara murdane. Cacahe aksara Jawa kang bisa didadekake aksara murda mung ana 8, yaiku na, ka, ta, sa, pa, nya, ga, ba. Na, ka, ta, sa, pa, nya, ga lan ba. Ana 8 wae. Mula ing jagating tata tulis aksara Jawa mung ana 8 aksara murda. Mung ana 8 wae aksara murda. Aksara 8 iki kang bisa ditulis kanthi aksara murda, kang bisa didadekke huruf besar utawa huruf kapital. Yaiku na, ka, ta, sa, pa, nya, ga lan ba. Yen ngapalke ya nakata sapanya gaba, nakata sapanya gaba. Iku ya. Eling ya. 8. Amarga aksara murda uga bisa kanggo nyigek utawa mateni wanda sadurunge, mula aksara murda uga nduweni pasangan. Kita yen nulis aksara Jawa kudu mateni wanda sadurunge, mesti kita migunakake pasangan wanda sabanjure. Dadi wanda iki sing kene mateni wanda kene supaya kene bisa dadi aksara mati, aksara sigek, huruf mati, konsonan. Ya ta wis karembuk ing bab 3 wingi kae. Lah amarga aksara murda iki bisa kanggo mateni wanda sadurunge, mula aksara murda nanti umpama tembung sing kene iki sing kaloro iki kudu tinulis kanthi aksara murda, kok ndilalae pungkasane wanda pungkasane wanda ing tembung K1 iki kudu dipateni. Mula aksara murda wiwitaning tembung kaloro iki bisa nyigek wanda sadurunge iki mau. Mula aksara murda iki bisa mateni. Yen bisa mateni mesti duweni pasangan. Ngerti ya? Jadi aksara murda 8 cacahe kae mau uga duweni pasangan amarga bisa nyigek wanda sadurunge. Ngerti nggih?
Aksara murda cacah 8 lan pasangane iku tinulis kaya ing ngisor iki. Piye to wujude aksara murda cacah 8 kae mau lan pasangane iki wewujudane. Nomor 1 iki aja kaget ngene iki apa ya? Oh, iki angka 1. Bab angka wis karembuk ing bab wingi bab 6. Mula bisa diterapake ana ing bab-bab sabanjure. Nggih? Nomor 1, aksara Jawa na wujude ngene yen nglegena. Aksara murdane kaya ga ananging sikile 4. Nggih, sikile 4. Pasangane wujude padha manggone sing owah, yaiku manggon ana ing ngisore wanda kang disigek. Banjur angka 2 yaiku ka. Ka wujude ngene kae yen nglegenane. Aksara murdane ngene. Dadi aksara ka ngene yen digedhekake dadi huruf kapitale ngene. Ngono lho basane Indonesiane ngono ya. Aksara murdane ngene ka. Pasangane yen mateni wanda sadurunge manggon ana ing ngisore wanda kang dipateni utawa kang disigek. Ya. Banjur kang angka 3 to nglegenane ngene. Murdane wa diceret. Wa diceret pasangan aksarane murda pasangane ngene manggon ana ing ngisore wanda kang disigek wujude kaya aksara C diceret. Dene kang angka 4 so iki wujude aksara murdane ga kang diceret. Pasangan murdane manggon ana ing ngisore wanda kang disigek wujude padha karo murdane. Amung panggonane owah dadi ana ing ngisore wanda kang disigek. Banjur kang angka 5 yaiku pa. Pa yen nglegenane ngene, wujude aksara murdane ngene. Kaya do ananging plungkere iki diplotrokake mengisor. Iki kang didadekake minangka angka 8. Dadi pa murda padha karo angka 8. Iki wujude aksara murda pa, huruf besar pa, ya. Dene pasangane wujude manggon ana ing ngisore wanda kang disigek wujude owah. Ya, panggonane ya owah. Banjur kang angka 6 nya. Nya yen nglegena ngene yen murdane ja diceret wujude pasangane panggonane owah ana ing ngisore wanda kang disigek ananging wewujudane padha karo murdane. Banjur kang angka 7 ga ngene. Yen murdane kaya la banjur durung nganti tutuk lane wis ganti da. Iki minangka murdane ga. Wujude padha yen dadi pasangan ananging panggonane owah ana ing ngisore wanda kang disigek. Banjur aksara murda kang kaping 8 yaiku ba. Ba ngene yen nglegenane wewujudane murdane ngene kaya aksara V yen ing basa aksara Latin wujude V ngene. Yen wujud pasangane padha karo nglegenane, padha karo murdane. Ya, padha karo murdane. Manggon ana ing sangisore
wanda kang disigek. Iki 8 aksara murda kang kasebut pakmul ana ing dhuwur mau. Ya, iki ya kudu mbok apalake. Yen ora apal mengko kaget iki apa iki? Kok ana tulisan kaya mangkene? Ya? Banjur pigunane apa to? Aksara murda iku. Ora apa to nganggo aksara murda barang. Wis cukup to nglegena pasangan, sandangan, angka Jawa ra wis to. Pigunane apa aksara murda iku? Kok kudu ana ing jagating tulisan aksara Jawa iki? Yen atur pakurmatan marang sawenehe pawongan to papan panggonan bisa kawujudan mawa aksara murda iki. Mula aksara murda iku minangka kanggo nulis jenenge wong kang gedhe kalungguhane lan misuwur. Uga kanggo nulis jenenge papan panggonan kang gedhe lan misuwur. Dadi yen ana sawenehing pawongan lan papan panggonan kang gedhe lan pinunjul misuwur iku perlu diaturi hormat. Perlu diunjukake asmane. Ya. Carane kepriye? Carane kanthi nulis jenenge pawongan kae mau lan papan panggonane utawa papan liya kang gedhe lan misuwur terkenal. Ngerti nggih? Nggih? Nah, iki mengko ana pranatan cara-carane nulis kepriye yen ana pawongan kang dadi raja utawa punggawa kerajaan kraton ana ing pewayangan, ana ing crita ketoprak, crita wayang kae. Banjur piye tatanan panulisane pejabat negara, punggawa negara? Apa padha karo wong-wong kang ana ing kerajaan lan ketoprak wayang kae mau, kraton mau. Lan uga rakyat lumrah apa ya padha panulisane mengko ana paugerane. Kepriye paugerane? Iki paugerane. Paugeran kang kaping sepisan A ya. Panulisane aksara murda paugeran kanggo nulis aksara murda. Panulisane aksara murda ora kena disigek. Ora kena disigek ya. Ora kena dipateni. Utawa didadekake aksara sigek. Didadekake konsonan. Ora kena ya. Mula aksara murda ora kena dipangku. Senajan ing burine tembung utawa ing burine ukara. Ing buri, paling buri. Ora bisa dipangku. Ora bisa dipateni nganggo pasangan. Dipateni nganggo pasangan wanda candake ya ora bisa. Ya.
ora kaya salumrahe panulisan aksara Jawa. Dadi kang kudu mbok eling kang kapisanan manawa aksara murda tuladane ana ing tembung jenenge wong kudu tinulis kanthi aksara murda, ananging sing dadi aksara murda iku kudu aksara sigeg. Mula iki ora kena disigeg. Ya, ora kepareng disigeg. Amarga ora kepareng disigeg, aksarane murda aja tinulis aksara murda ing wanda iku. Ya. Golek liyane. Lah aksara murda kang dipateni mau supaya bisa muni ya diowahi kanthi nulis aksara Jawa salumrahe ora murdani. Mana lho ya. Sing baku aksara murda ora bisa dipateni, ora bisa didadekake aksara sigeg, ora bisa didadekake huruf konsonan. Ngerti nggih? Paugeran kang kaloro, aksara murda bisa kanggo nyigeg utawa mateni, utawa ndadekake aksara sigeg wanda sadurunge. Mula aksara murda nduweni pasangan, kae mau ya. Aksara murda ora kepareng dipateni, nanging aksara murda bisa mateni, kepareng mateni. Mula aksara murda ya duwe pasangan aksara murda mau. Gunane pasangan kanggo mateni wanda sadurunge. Wis kababar ana ing bab 3 ngrembug pasangan aksara Jawa kae. Gunane pasangan iku kanggo ndadekake wanda iku dadi aksara sigeg utawa mati. Ya ta? Wis ngerti nggih? Wis tok adoh kok babe. Paugeran kang kaping 3. Aksara murda bisa diwenehi sandangan. Aksara murda bisa diwenehi sandangan. Sandangan apa wae? Sandangan wis kababar ing bab 2, sandangan aksara Jawa. Sandangan aksara Jawa, aksara ganten lan padha ana ing bab 2. Wis kerembug ing video ing bab 2 ya. Video bab 2. Sandangan bisa diwenehi sandangan apa wae? Sandangan swara. Sandangan swara apa wae? Wulu, suku, pepet, taling, tarung. Bisa disandangi iku. Uga bisa diparingi sandang panyigeg wanda. Ananging panyigeg wandane mung 3 wae sing kepareng. Yaiku weknyan, cecak, lan layar. Sing pangkon ora kepareng. Amarga pangkon kanggo mateni. Kamangka aksara murda ora kepareng mateni. Ngerti nggih? Dadi panyigeg wandane mung 3 wae sing di keparengake, sing pangkon ora kepareng dienggo dening aksara murda. Amarga aksara murda ora kepareng dipangku, ora kepareng dipateni. Lan sandangan wianjana uga kepareng. Sandangan wianjana iku ana pira? Ana 3. Kepareng kabeh. Cakra keret lan pingkal. Kepareng kabeh migunakake sandangan iku. Nggih? Dadi saka ing 3 jinis sandangan kepareng kabeh, mung siji kang ora kepareng yaiku pangkon. Nggih, ora kepareng digunakake ing aksara murda. Merga bakal mateni aksara murda.
Aksara murda ora kepareng dipateni, ora kepareng dipangku, ora kepareng dipateni. Banjur pranatan paugeran kang D yaiku asmane raja utawa ratu utawa tetunggul lan jeneng papan panggonane kudu tinulis kanthi aksara murda kabeh. Yen ora ana aksarane murdane, yen ora ana aksara murdane, bisa tinulis kanthi salumahe aksara Jawa kang ana. Dadi yen ana raja, ratu, tetunggul, tunggul, punggawa, patih, apa maneh adipati lan sapiturute iku jenenge asmane iku kudu tinulis kabeh kanthi aksara murda. Tuladhane ana jenenge telung tembung. Telung tembung iki kudu aksara murda kabeh ing saben tembunge. Nanti jenenge raja kae mau ana telung tembung. Ana telung tembung. Saben tembung iki kudu tulis kanthi aksara murda kabeh. Nggih. Mangkono uga papan panggonane, papan cumondoke. Tuladhane papan cumondoke jenenge ana rong tembung. Ya saben tembung iki ditulis aksara murda kabeh. Pira ae wandane, ya. Waton aksara murdane ana ing saben wanda iku mang. Ngerti nggih? Yen ora ana ya tinulis kanthi aksara Jawa kang lumrahe kepriye. Amarga aksara murda iku mung ana 8. Ngerti nggih? Paugeran kang kaping 5, asmane pejabat utawa petinggi negara. Jeneng kalungguhane, jabatane ya. Lan papan cumondoke kaya presiden, pradana menteri, menteri, gubernur, bupati lan sapanunggalane. Lho Pak, keng menapa Pak menika kok tulis menteri kok mboten menteri? Ing tatanan aksara Jawa, yen ana rong wanda bisa dirangkep. Yen ana rong wanda bisa dirangkep, ya rangkep ana. Ya rangkep ana. Tuladhane karana bisa krana. Eling pigunane cakra kret lan pengkal. Ya. Iku kanggo nyawijekake rong wanda dadi sawanda wae, unine dadi rangkep. Toya ya tya, setaya, setya, bagya, bagya. Rong wanda gol karo ya dadekke siji dadi sawanda gya go dipengkal. Nggih, menteri bisa dirangkepake dadi tri. Ngapa ora tri? Nganggo cakra. Ngono ya dieling-eling ya. Kalapa, klapa. Yen mengkone klapa iki nibani pasangan kudu mateni wanda sadurunge ya balik dadi kalapa maneh panulisane amarga pasangan iku ora bisa rangkep. Kok iku wis dadi pasangan mateni wanda sadurunge, lone ya pasangan ing ngisore klapa. Mula ya klapane balik dadi kalapa amarga kone wis
mateni Wanda sadurunge wis karembuk ing tuladha bab kang wis kamuri ya. Mung tinulis aksara murda wae siji yen pejabat presiden, pejabat negara. Ana pejabat negara jenenge rong tembung karo tuladhane ya. Iki mung siji wae sing ditulis kanthi aksara murda. Diupayakake sing ngarep dhewe. Yen ora ana ya wanda. Liyane waton saben tembung jenenge mung siji. Kang tinulis kanthi aksara murda. Jenenge kang tembung kaloro. Aksara murdane mung ana ing pungkasane wae, yaiku kang digunakake ya. Ya, waton mung siji wae sing nganggo aksara murda. Lah kepripun Pak menawi mboten wonten aksara murdane? Ya tinulis kanthi aksara Jawa lumrahe wae. Ya, yen ora duweni murda. Ngerti nggih? Yen wanda wiwitan tiba aksara kang ora duwe aksara murdane, mula panulisan migunakake aksara murda saka wandu-wandu candhake kang duweni aksara murdane. Waton namung siji wae kae mau wis dijlentrehake Pak Mul ya. Dene paugeran kang kaping F yaiku tembung liyane kuwi ora migunakake aksara murda sanajan ana ing ngarep ukara. Dadi ngarep ukara ora kudu migunakake aksara murda. Yen to ora kudu tinulis murda. Nggih, yen ora perlu nganggo murda ya ora usah dimurdakake. Sanajan ana ing ngarepe ukara, ing ngarep-ngarep ukara. Yen ing basa Indonesia mesti awal kalimat itu memakai huruf kapital. Ananging ing aksara Jawa ora mangkono. Mung mligi ing jeneng kae mau, jeneng raja, pejabat tinggi, nama tempat domisilinya, tempat kerjanya, nama jabatannya, itu saja yang ditulis dengan aksara murda. Basa Indonesiane ngono-ngono ya. Iki tuladhane. Coba wigatekke kanthi terwaca. Wigatekake kang permati. Wigatekke kanthi becik ya. Iki coba panulisan iki. Nggih? Coba. Prabu Baladewa senajan rong tembung ananging iki wujude mung wong siji. Mula iki durung bisa diarani ukara. Mula yen nulis iki ngene iki ora usah nganggo adeg-adeg lan padha lungsi. Nggih, yen ora jeneng wong, ora jeneng panggonan, yen mung sak tembung iku durung bisa diarani ukara. Yen durung bisa diarani ukara, ora perlu migunakake adeg-adeg lan padha lungsi. Dieling-eling iki, akeh kang ora duwe pedoman apa cekelan kaya mangkono iku ya. Prabu Baladewa. Prabu iki minangka celukane raja. Ya. Baladewa iki minangka raja ing Mandura. Yen ing crita pewayangan iki raja wong iki. Mula adhedhasar pranatan kae mau, paugeran kae mau, mula saben tembunge
kudu tinulis wanda-wandane kudu tinulis aksara murda kabeh. Saben tembunge. Prabu iki ya kabeh wandane tinulis aksara murda kabeh. Baladewa ya ngono. Kudu tinulis aksara murda kabeh wanda-wandane. Nah, banjur kita petani, dipetani kudunan ndi to sing duwe murdane. Prabu dipetani. Apa sapanya gobo ya lah pono. Buba bo nakata sapanya gobo ana bo. Mula bo iki ya murda. Pone murda, bone murda. Baladewa bone murda. La ora ana murdane. De ora ana murdane. Wa ora ana murdane. Dadi kita kudu migunakake para murda ana ing po, bo lan boy. Ya. Iki diparingi Pak Mul tandha aksara gedhe ireng. Nah, saiki nomor 1 ngene. Pamurda kepriye pamurda? Pamurda kaya angka 8. Wujude ngene diplotrokake supaya dadi pra dicakra. Nah, kepareng-paringi sandangan. Ya ta? Aksara murda kepareng diparingi sandangan. Sandangan wianjana cakra. Nggih, pra. Banjur bo ngene nang kata sapanya kaya V kae ya ta. Banjur bu supaya dadi bu disuku. Suku iku sandangan u dadi aksara swara u ya. Aksara murda birsasa diparingi sandangan. Banjur bo iki ya ngene maneh bo ora ana sandangan apa-apa. Ladewa. Ngerti nggih? Nah, saiki Raden Gatotkaca, satriya Pringgandani. Raden Gatotkaca iki ya jenenge wong siji wae. Mula kita petani luwih dhisik endi wae kang kudu migunakake aksara murda. Iki satriya Pringgandani ana ing crita wayang. Mula iki ya kudu tinulis kabeh wanda-wandane ing saben tembung jenenge. Raden ya kabeh wandane kudu tinulis kanthi aksara murda. Gatotkaca ya kabeh wanda-wandane kudu tinulis kanthi aksara murda. Ayo dipitani saiki. Raden nakata sapanya gobara ora ana rada ya ora ana. Ana ki ana. No iki ana nanging kok tiba aksara sigeg ya. Dheweke kudu dipateni karo ga. Ya. Oh, yen dipateni ora kepareng no iki ditulis murda. Mula ya ditulis salumrahe aksara Jawa lumrah ora murda ya. Heeh. Nakata sapanya gaba uga ana. Iki ateges murda. Ta ora ana murdane. Ta sing iki ta iki ana ta nakata iku ta ana murda. Ananging dheweke mati, mula ora kepareng dimurdakake ta sing iki. Dheweke dipateni dening kaca. Iki nakata ana murdane. Ca ora duwe murda. Ngerti ya? Dadi sing kudu digunakake kang kudu nganggo aksara murda mung ing aksara ga karo ka. Raden Gatotkaca iki ana ing ga lan ka iki. Nggih, sing ireng kanthi aksara gedhe.
sing ireng kanthi aksara cilik iki ora nganggo aksara murda sing sajane aksara murda amarga aturane ora bisa dipateni aksara murda iku mula ora kepareng dimurdakake. Ngerti nggih? Iki nomor 2 Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Lho Pak, aksara murda kok wonten ngandhap. Dheweke mateni. Mula manggone ana ing ngisor kaya pranatane ya. Yen mateni manggon ana ing ngisor. Loh, kok saged mateni Pak aksara murda? Bisa mateni, ananging ora bisa dipateni. Ora kepareng dipateni nanging pareng mateni. Mula aksara murda uga duwe pasangane. Eling nggih? Pranatan-pranatan iki. Haji Sakirun. Haji Sakirun iki wong lumrah wae. Wong lumrah wae. Padha karo dianggep padha karo pejabat negara wong lumrah iku. Ya, dianggep padha karo nama pejabat negara. Jenenge pejabat negara. Jenenge mung ditulis kanthi aksara murda siji wae ing saben tembung ukara tembung jenenge. Haji Sakirun ya siji wae. Ho utawa jone. Sakirun ya ndi sa utawa ka utawa rone kang bisa tulis aksara murda. Siji wae. Waton saben tembung jenenge iku tinulis kanthi siji aksara murda wae. Haji coba petanono ana gak sing bisa tulis aksara murda. Nakata sapa nyaga ora ana, ja ya ora ana. Sakirun ana Sakirun sone nakata sapanya lha iku. Sono ya. Mula iki kang tinulis kanthi aksara murda Sakirun. Oh berarti ateges Haji Sakirun iki mung sane tok kang tinulis kanthi aksara murda. Nomor 3. Haji Sakirun no dipangku dadi N. Ngerti nggih? Banjur nomor 4. Prabu Puntadewa dadi Raja Amarta. Iki wis dadi ukara, mula kudu migunakake adik-adik lan padha lungsi. Prabu Puntadewa, Puntadewa pa karo ta no iki ya bisa ananging dipateni ora dadi ora bisa dadi murda. Pa karo ta dewa dadi Raja Amarta iki. Raja Amarta iki minangka jeneng kalungguhane kudu tinulis kanthi aksara murda kabeh. Ananging dileleh jebule raja iki ora ana murdane, Amarta iki ana murdane ana ing mburi. Ta iki. Mar iki ora duweni murda sing duweni tane. Amarta. Ya, mula ya Prabu iki Prabu pun pa disuku pun ta pasangan murdane ta kaya C diceret Puntadewa dadi Raja Amarta. Dadi kowe sampeyan ora kaget lho kok kaya aksara wa diceret. Apa ana aksara wa diceret? Sing ana iku pa diceret iku aksara gantene re. Amarga kowe wis wanuh marang aksara murda, kowe wis ngerti yen wa diceret iku murdane ta. Aja kaget, nggih. Kowe wis wanuh marang aksara murda. Coba buku-buku keraton nika diwaca. Nyilih ana ing perpustakaan daerah, perpustakaan
kang sepuh-sepuh wisan nggih engko ketemu aksara wacan kanthi aksara Jawa kaya mangkene iki. 5. Yen Narendra ing Ngayogyakarta iku Sultan Hamangkubawana ka-10. Narendra iki jenenge kalungguhane. Narendra iku raja. Ing Ngayogyakarta iki papan cumondoke ya. Papan cumondoke. Tulis aksara murda kabeh. Amarga iki ana ing keraton ya, kerajaan. Sultan Hamangkubuwana mangkono uga sultane gedhe kabeh, murda kabeh, Hamangku murda kabeh, Bawana murda kabeh, ka-10 murda kabeh. Ngono nggih. Dadi Narendra ing Ngayogyakarta. Yen latine N cilik iki amarga ana tembung ing sadurunge Ngayogyakarta. Yen Narendra Ngayogyakarta iku ene gedhe. Yen Narendra Ngayogyakarta ora ana ing. Ene gedhe latine. Ya, sama dengan Presiden Indonesia. Gedhe kabeh pene gedhe, ini gedhe amarga Presiden Indonesia iku salah siji saka presiden-presiden kang akeh. Dadi lebih khusus ya, mula gedhe. Ngerti nggih? Ananging yen presiden di Indonesia yo pene cilik. Ya, ngerti nggih? Nah, ananging Narendra ing tembung basa Jawa iki ateges raja. Mula jeneng kalungguhane kudu tinulis kanthi aksara murda kabeh. Ya Narendra. Jebule amung no wae kang bisa tulis kanthi aksara murda. Ngayogyakarta jebule amung ga ka karo ta kang bisa aksara murda. Sultan sa karo ta wae. No ora kepareng amarga dipateni karo ha dening ha ya. Hamangku amungka wae kang dimurdakake. Banjur Bawana ba karo na murda. Ka-10 ka. Ya. Nah, iki angka 5-ne. Dadi yen Narendra gedhe kabeh ya, Narendra iki do dicakra, pasangan do dicakra. Narendra hing Ngayogya iki aksara murda ga kang oleh pengkal. Dipengkal Ngayogya. Karta murdaka dilayar ki murdata. Ya, iku Sultan Hamangkubawana ka padha pangkat ga 0. Ga iki angka 1 0 00. Dadi 1 0 10. K 10 padha lungsi. Kene ora susah diparingi padha pangkat maneh amarga tiba sabanjure tiba titik padha lungsi. Nggih, wis karembuk ana ing bab 6 ngenani aksara ngenani angka Jawa lan panulisane. Tuladha kang kaping 6 iki nagara Indonesia dipimpin dening Presiden Joko Widodo. Joko Widodo kena ditulis Jaka Widada ngene iki. Marga Joko Widodo. Joko iku tembung Jawa. Widodo iku uga tembung Jawa. Yen tembung Jawa ya kudu tinulis kanthi aksara Jawa, ejaan Jawa. Ya. Padha karo jenenge Pak Mul iki jane ya Mul
Mulyana ora Mulyono. Lah kena ngopo kok ditulis Mulyono? Amarga juru tulise mbiyen kang nulis surat kelahiran lan sapiturute ora mangerteni tata panulisane aksara tembung basa Jawa. Ngerti nggih? Nah, Joko iku tegese bocah lanang kang durung omah-omah, ya. Widodo iku tegese slamet. Wilujeng, slamet itu widodo. Mula tulisane yang mangkene ya. Nah, saiki dipetani ndi kang bisa dienggo. Negara ora perlu nganggo aksara murda. Indonesia papan sumanda ing presiden mau. Indonesia. Mula tinulis kanthi aksara murda siji wae, mbuh sing endi sing ana murdane. Ya, siji wae waton siji wae. Yen ora ana siji ya wis aksara Jawa salumrahe. Indonesia jebule kang ana mung ing no wae. Nesia iki. Murda ana ing kene. Sing ngarep-ngarepe iki ora ana. Dipimpin ora murda dening ora murda presiden siji wae amarga ora wong kraton, ora wong kerajaan, ora wong ketoprak, cerita wayang kae, nggih. Dening presiden ya siji wae, sing endi sing ana murdane, yen wis ngarep wae ya wis liyane ora usah dimurdakake. Presiden po Joko iku tiba ana ing ko, Widodo ora ana murdane kabeh. Mula angka 6 tinulis ngene, adeg-adeg iki unine nagara Hindu ne iki no murda ya, kaya go sikil papat. Nesia dipimpin dening presiden Joko Widodo padha lungsi. Ngerti nggih? Bupati Bojonegoro. Bojonegoro bisa tinulis kanthi Bojonagara amarga negara iku saka tembung Jawa. Mula ya kudu tinulis kanthi aksara Jawa. Padha karo basa Inggris mbok tulis kanthi ejaan Indonesia ya diguyu wong Inggris. The book mbok tulis DEBUK diguyu wong Inggris. Gutu sekul mbok tulis GUTUSEKUL laka-laka wong Inggris. Wah, iki apa? Nggih. Mula ya kuwi mau yen iku tembung basa Jawa ya kudu tinulis kanthi ejaan Jawa kang lumaku ing negara iku. Negara Jawa ibarate ngono. Padha karo Inggris mau, ejaan kang lumaku ing Inggris tulisane ngono, ya kudu ngono ana ing endi-endi. Sajane ngono. Dadi Jawa iki wis akeh salah kang kedaden akeh. Jinise salah kedadene. Ya. Bupati Bojonegoro iku Ibu Ana Muawana dipitani sing nganggo murda ndi? Oh iki siji-siji iki. Ya, Bupati Bojonegoro iki jeneng kalungguhane. Ibu Ana Muawana iku jenenge wonge. Iki ora raja, ora ratu, ora tetunggul ana ing kerajaan, kraton, pewayangan lan ketoprak. Mula siji-siji wae saben tembunge.
Bupati ya bene, bone, Bojonegoro bone wae. Ibu bone wae, ana none, muawanah no uga. Iya, dideleng Bupati Bojonegoro iku Ibu Ana Muhawanah. Nanti nggih? Gaden A iki. Tulisan nganggo aksara Jawa. Tulisan nganggo aksara Jawa. Nomor 1. Sultan Trenggono. Wakeh kang nulis luput Sultan Trenggono iki. Ana sing no dipangku. Ana sing apa iki murda ananging iki cilik anu lumrah wae. Ana kang iki murda iki ya murda no dadi pasangan. Wakeh kang luput iki ing salah wenehing tuladha kang tinulis ing buku-buku lan malah Google barang ya keliru ora karo-karuan. Kamangka pranatan panulisan yang aksara murda wis tinulis kanthi terwaca banget. Kaya mangkon iku ana 6 mau pranatane paugeran. Kenapa ngetrapake wae kok ora bisa? Mula kowe anak-anakku kabeh kudu mangerteni kang becik aksara murda iki. Ya, sapa maneh iki tuladha-tuladha wae kang dienggo paugeran isih ngalami kaluputan kang parah. Kepriye mengkone anak putumu besok yen pedomane wae wis kleru. Kang dipedomani wae wis kleru. Nggih? Kudu mbok kuasani kanthi becik. Nah. Banjur loro Raden Nakula lan Raden Sadewa. 3. Sing asmane Kanjeng Gusti Mangkunegaran iku Narendra ing Surakarta. Eling, Mangkunegaran iku saka tembung Mangkunegarawan. Dudu Mangkunegarawan. Dadi Mangkunegaran. Mangkunegara oleh panambang an dadi Mangkunegarawan. Yen lanjaran iku saka tembung lanjar oleh panambang an. Tulisane lanjaran, lanjaran. Rone loro yen lanjaran amarga saka tembung lanjar oleh panambang an. Yen negara oleh panambang an dadi negaran siji wae rone ora perlu dilayar banjur ro maneh. Eling nggih. Klambian ya dadi klamben. Buruan ya buron ora rone dadi loro. Amarga saka tembung buru oleh panambang an banjur dadi buron. Beda karo lanjaran, lanjar oleh panambang an dadi lanjaran. Beda. Nggih, coba kuwi gatekke maneh ing bab 5 ngenani ater-ater Tripurasa kang oleh panambang ilan ake kae. Kuwi gatekke. Nggih, terapke ana ing panambang-panambang liyane. An lan sapiturute. Nggih? Terapake pranatan-pranatan ing Tripurasa kang oleh panambang ilan ake kae. Nggih. Ana ing panambang-panambang liyane. Narendra ing Surakarta. Menteri Pandidikan saiki Bapak Nadiem Makarim. Aku seneng guyonane Kiron lan Percer. Eling guyonane iki saka tembung lingga guyon. Banjur oleh panambang an, oleh maneh panambang i. Loro.
Kepriye pranatane panulisane yen oleh panambang dinangkepi to? Ya ta? Tuladane sapui saponi mecungulno muncul aksara no n lan panulisane ing aksara Jawa dirangkep yen ing Latin siji wae none n-e nggih sapui saponi guyonane none rangkep kabeh nggih Kirun lan Percil iki garapen luwih dhisik karo Gladen B iki garapen luwih dhisik ya tulisan aksara Jawa ing ngisor iki wacanen banjur tulisan nganggo aksara Latin. Lah pundi Pak aksara teng ngisor mboten enten teng ngandhap kok ora ana teng pundi Pak mboten wonten iki lho ora kok ning ngisor mejamu iki ya iki wacanen luwih dhisik mengko banjur tulisan nganggo aksara Jawa. Wigatekake garapen bener-bener kudu mbok garap. Yen ora mbok garap kowe ora bisa. Yen kowe njagakake marang wangsulane Pak Mul uga kowe angel bisamu ing tembe mburine mengko. Nggih? Wigatekke garapen banjur yen wis rumangsa bener-bener kowe wis rampung lan rumangsa bener-bener garapanmu bener banjur cocoke karo wangsulane Pak Mul iki wangsulane nggih Sultan Trenggana delengen niku Raden Nakula lan Sadewa ngono iku sing asmane Kanjeng Gusti Mangkunegaran iku Narendra ing Surakarta ngono kuwi tulisane Menteri Pendidikan saiki Bapak Nadiem Makarim ngono kuwi tulisane aku seneng guyonane Kirun lan Percil ngono kuwi tulisane wangsulan Gladen B iku ing carita wayang Prabu Pandhu Dewanata apeputra Pandhawa saka garwa Dewi Kunti lan Madrim kang nomor 2 Dek Kala Samana Gubernur Jawa Timur tau dicepeng Bapak Imam Utama nomor 3 kancaku kang aran Sugiarto iku anake Pak Bagio putune Mbah Maturip parembugan ngenani aksara murda dipungkasi Pak Mul tekan semene dhisik. Piwulang candhake bakal kajrentrehake ing video sabanjure yaiku ing bab 8 ngenani aksara swara. Aksara swara dudu sandangan swara ya. Iki aksara swara. Ana ing video sabanjure ing bab 8. Yen kowe seneng karo piwucalan iki, coba Pak Mul aturana jempolmu lan sakritmu nggih. Dinteni Pak Mul.